Nah, ini sudah mulai hunting hewan kurban. Kalau enggak sekarang, oh, enggak rauman. Ini lokasinya di dekat rumah, satu kecamatan. Langganan setiap tahun kita beli hewan kurban di sini. Jadi pilihannya banyak dan lemu-lemu. Alhamdulillah sudah dapat. Angkat tangan, ini joglo, kebanggaan nenek moyang yang diwariskan ke generasi. Cara dhisik tumbase larang iki. Tumbase, tapi gagah iki ya. Gagah ya iki. Gagah. Nek sing niku sing pinten niku? Ku sami sing Niki? kidul 29, sing lor 30. Sing lor 30. Wedan tergantung tumbase riyen kok bar entek kok pas tumbas. Cuman rada anyar rada awes kok pas iki wis do entek kok desa Om. Nggih. Kene, heeh. Karek iki. Iso kene. Nek telu iki sing paling dur iki kira Mas. Heeh. Kok wis payu. Iku pinten niku? 29 tapi wis payu. Kok godine ngono. Angger sing Tapi apik kan tapi dijepuk apitan iki Om. Kanggo nganu. Nek niki kali niku go dindi. Ya nek kula ngarani sing gagah niki. Gagah niki. Heeh. Gagah iki Om. Gagah iki ya Om. Apa ndelok iku bareng Om? Monggo. Yang padha regane sing kidul, sing lor 30. Sing lor 30. Nah, Gagah di Om. Pija. Iki karo iku sampean. gagah iko. Heh. Mantap. Jos. Yang luar kota terus sehat ya keluarga. Alhamdulillah sehat nggih. Pedi. Jagale biasane tiang pundi jenengan? Aja melu masjid kula. Heeh. Ada kayak masjid. Oh, masyarakat masjid aja. Hari raya pertama nggih. Kula yang jagal cuman dari pertama wis full. Jagal dan nggih. Oro. Abrik tas. Tas. Kertas. Tas. Oh, tas. Iya kan ana karo masjid. Nggih. Papat esuk wae. Nah, ini sudah mulai hunting hewan kurban. Kalau enggak sekarang, oh, enggak rauman. Ini Rauman Om iki wis dapat lagi. Dapat ya apa mauman setiap yo tahun beli di sini. elekan iki wis akhir-akhir. Salim. Mas Ayi. Kirim. Tak kasih sanggup berdua. Ya Ya, Allah, ini barakallah. Matur suwun. Iki gimana? Gantengnya, cantiknya nggih Makasih. sama-sama. Putrane pinten jenengan? Niki Panji, iku dodolan punan-punan. Oh. Kirim berarti malam hari kados biasane nggih. Nggih, mangke anan mawon ya, Oh Pon. nggih, siap. Kirim 26 April. Nggih, wis. Tanda tapas jenengan. Siap. Ini jenengan tampi. Nggih, amin. Nah, niki jenengan beton apa jenengan foto? Foto mawon. Mawon, Iku jenengan mawon. Nah, guys, saged di nganu kirim teng Nggih. WA. Siap. Pon. Dengan etang. Tak itu nggih. Alhamdulillah, guys. Sudah dapat. Alhamdulillah muga tambah lancar Om. Amin, amin. Nggih, sami-sami mantep. Anjen wong anu dak anjen berbagi kira. Nggih. Nanti ngoten berbagi Oh. bagi. Alhamdulillah. Bu, besok ikut ke Bulah, Bu. Ini notis kok niki. Siapa sing duwe to? Misale.
Ini lokasinya di dekat rumah, satu kecamatan. Langganan setiap tahun kita beli hewan kurban di sini. Jadi pilihannya banyak dan lemu-lemu. Alhamdulillah sudah dapat satu, jadi sudah tenang. Tidak Nggih, usah atas, cari-cari lagi. Nah, saya Matur nuwun. Nggih ngoten nggih Mas, kula matur nuwun. pinarak riyen.